Keputusan kuwi titik. Garis kuwi nasib. Kanggo iso ngubah nasib dadi luwih apik, mula awake dhewe kudu iso ndandani keputusan dadi luwih apik. Nanging keputusan apik ora iso lair saka karakter sing ora apik. Karakter iki uga iso diarani makom. Kanggo ngunggahno makom, awake dhewe kudu duwe prilaku sing apik. Prilaku sing apik laire saka pakulinan sing apik. Pakulinan sing apik lair saka keputusan sing apik. Ngono terus, muter terus. Iki tegese apa? Tegese yen awake dhewe ora iso ngubah salah siji rantai kuwi, mula iki dadi cakra manggilingan sing ngubengi ajeg. Saka ngendi ngubahe? Ya saka keputusan kanggo gelem dadi apik. Yen ing video sadurunge awake dhewe bahas hakikat menungso sing luwih umum, ing video iki aku arep ngejak sampean bahas tipe-tipe karakter menungso kanthi luwih khusus. Ing falsafat Jawa, awake dhewe sering krungu unen-unen narima ing pandum. Awake dhewe iki keduman apa to sakjane? Banjur piye carane narima panduman kuwi ben jatah kuwi iso optimal? Monggo disimak nganti pol ben sampean ora salah tompo. Apa sing bedakno awake dhewe karo menungsa purba lan kewan liyane? Yaiku padha-padha makhluk ning awake dhewe iki diparingi pikiran lan rasa, dipasrahi kanggo ngatur ngalam donya, diparingi pilihan kanggo milih sakjroning urip, lan bakal dijaluki pertanggungjawaban. Diparingi akal lan pikiran lan rasa kuwi peparingane pangeran. Yen ora mudeng pikiran lan ora mudeng rasa, mula ora iso mudeng awake dhewe iki dipasrahi kon dadi apa. Sampeyan iku unik lan spesial, semono uga aku. Saka bentuk fisik wae, sampeyan mesti beda karo wong liyane. Senajan rai kuwi mung isine mripat loro, irung siji, cangkem siji, nanging wong liya ora bakal kliru ngarani sampeyan Brad Pitt nalika ketemu ning dalan. Senajan ana bocah sing lair kembar, nanging wong tuane tetep iso duwe tengeran kanggo medakake siji lan liyane. Ana sekitar 7 miliar menungso ing donya iki, ning rai lan bentuk fisike beda-beda. Iki durung sing luwih detail maneh kayata sidik jari lan DNA. Iki bukti yen pangeran kuwi maha pencipta lan maha kreatif. Lan sekaligus bukti yen awake dhewe iki ancen spesial, khusus. Yen ana barang utawa produk sing diciptakake mung sithik utawa limited edition, kuwi biasane regane larang. Lah sampean lan aku iki uga limited edition. Malah cacahe mung siji til, sitok til. Mula narima ing pandum kuwi tegese dudu pasrah tanpa nglakoni ikhtiar, nanging mudeng awake dhewe iki diparingi jinis akal sing kepiye lan cocoke nglakoni tugas dadi apa. Ana peperang babakan sing kuwi minangka gawan bayi, babakan sing ora iso diowahi. Nah, mangerteni apa bakat gawan bayine awake dhewe lan banjur migunakake bakat kuwi kanggo nindakake tumindak sing selaras karo perintahe Gusti Allah, kuwi sing diarani narima ing pandum. Iki maksudnya piye? Jadi maksudnya ngene, nek sampeyan kuwi iwak, ya aja melok lomba utawa penggean sing ana gegandengane karo menek. Serahno wae kuwi marang kethek. Nek sampeyan jaran, ya aja melok lomba utawa penggawean sing gegandengan karo nyilem, ben iwak wae sing lakoni. Lah nek kethek, ya ora usah balapan mlayu karo jaran, soalnya mesti kalahe. Nek sampeyan pinter ning babakan seni, ya ora usah sok-sokan nglamar dadi akuntan senajan gajine luwih gedhe. Ngono uga sawalike. Nek sampeyan teliti lan gak seneng ketemu wong, ya aja dadi sales. Mesti ora bakal betah. Kanggo tulodo yaiku mur lan baut. Yen mur lan baut kuwi ancen pasangan, mula kuwi bakalan luwih gampang mlebune, ngedrat lan iso kuat tenan. Nanging yen ora jodoh utawa ukurane lan jinise beda, mula ya bakalan angel. Umpamane iso mesine ana drat sing rusak lan dadine ora kenceng. Kuwi kaya dene bakat. Mula yen wis ngeklop
biasane banjur semangat utawa karep. Ora gampang kesel lan ora gampang nyerah yen umpamane ngalami gagal. Dene wong sing ora duwe karep utawa nglakoni tumindak tanpa rasa demen utawa kapeksa, biasane gampang mandeg ning tengah dalan nalika gagal. Karep lan bakat alami bisa diperang dadi rong bagean, yaiku gaya pikiranmu lan kepribadianmu. Dene kepribadian awake dhewe saiki kuwi kebentuk amarga loro, yaiku siji gawan bayi utawa pribadi genetik lan loro pengaruh lingkungan. Dadi aja nganti sampean duwe cara urip sing mlengkar saka semangat lan bakate sampean. Nah, saiki banjur piye carane kanggo memahami panduman kuwi? Awake dhewe iki kebagian apa lan apike dadi apa? Kanggo medhar iki awake dhewe ora iso ninggal ilmu saka luar, yaiku ilmu soal utek lan uga soal jiwa utawa psikologi. Kawruh soal panduman Gusti Allah iki banjur bakal tak wiwiti saka teori sing digawa dening Roger Sperry. Jare Roger Sperry, manungsa kuwi duweni wates kang jelas antarane utek kiwa lan utek tengen. Senajan saben wong duwe utek kang utuh, kiwa lan tengen, nanging tetep ana sing luwih dominan. Mbuh kuwi sing tengen utawa sing kiwa. Miturut Roger Sperry, otak tengen iki cenderung visual, intuisi lan simultan. Dene utek kiwa kuwi verbal, analitis lan urut. Utek tengen kuwi njupuk gambar kang umum banjur spesifik utawa deduktif. Dene utek kiwa kuwi njupuk gambar khusus banjur umum utawa induktif. Teori iki banjur diterusno lan luwih didetailno maneh dening Ned Herman lewat teorine sing jenenge The Whole Brain Model. Sampeyan iso ndelok luwih detaile ning website thinkherman.com. Ning kuwi nganggo basa Inggris. Miturut Herman, utek kuwi kebagi dadi 4 bagean, ora mung loro, yaiku tengen ngarep, kiwa ngarep, tengen mburi lan kiwa mburi. Saben wong duwe kuwi kabeh, nanging saben wong duwe salah siji bagian sing dominan saka 4 bagian kuwi. Cerebral kiwa kuwi logis, analitik, faktual lan kuantitatif. Cerebral tengen kuwi gambaran besar, intuitif, mengintegrasi lan mensintesa. Limbik kiwa kuwi teratur, urut, terencana lan detail. Dene limbik tengen kuwi interpersonal, perasa, kinestetik lan emosional. Saka teori Ned Herman iki tibake duwe gegandengan karo ilmu psikologi sing dikenal dening Pak Carl Gustav Jung utawa Carl Gustav Jung lewat teori kepribadian. Saliyane duwe pinemu soal introvert lan ekstrovert sing tak bahas mengko, Jung uga njlentrehake yen saka sifat lan fungsi mikire manungsa kuwi keperang dadi 4 fungsi. Yaiku fungsi pengindra utawa sensing, menungso iku iso ngrasakno panas utawa adem, ngambu wangi utawa badhek, ndeleng kahanan, krungu swara lan ngecap rasa, legi, pahit, asin utawa pedes. Menungso duwe sensor kanggo mangerteni babagan sing katon termasuk ngitung, gawe rencana lan sapinunggalane. Kaping pindho yaiku fungsi intuisi utawa intuiting. Menungso iku iso memahami apa sing sejatine ana ing sakwalike kedadian, duwe keprigelan kanggo narik kesimpulan saka babagan umum ning babagan khusus. Iso nglakoni tumindak tanpa mikir utawa di bawah sadar. Kuwi fungsi intuiting. Sabanjure yaiku fungsi mikir utawa thinking. Yaiku menungso kuwi iso logis, iso mbedakno ndi sing salah lan ndi sing bener adhedhasar fakta, lan iso gawe petungan sing mateng. Kaping 4 yaiku fungsi pengkrasa utawa feeling, yaiku menungso iku iso ngguyu lan iso nangis, iso sakake lan iso ngamuk, iso sabar, iso ngemong, iso empati karo wong liya, kuwi kabeh feeling. 4 fungsi kuwi minangka peparing saka Gusti Allah sing ora iso diowahi. Kabeh wong sak donya kuwi duwe fungsi 4 kuwi mau kabeh, nanging mesti ana siji sing dominan. Saka iki iso dimangerteni yen antarane teorine Ned Herman lan teorine Carl Gustav Jung tibake duweni sawijining gegandengan. Fungsi pengindra utawa sensing sing biasane mikire yaiku
Apa sing iso didandani saiki sing nyata wae kuwi dununge ana ing limbik kiwa lan fungsi intuisi sing iso imajinasi kuwi ana ing cerebral tengen. Fungsi thinking sing iso mikir kanthi logis, endi sing bener lan endi sing salah kuwi ana ing cerebral kiwa. Lan fungsi ngrasa utawa feeling kanggo iso empati kuwi ana ing limbik tengen. Patang fungsi iki sing tansah melu ana ing uripe awake dhewe, termasuk nalika nggawe keputusan lan nglakoni urip. Teori iki tibake uga klop karo kepercayaan sing ana ning Jawa yaiku soal sedulur papat sing tansah melu mbiyantu awake dhewe sakjroning urip. Nanging saka sedulur papat kuwi ana siji sing paling dominan sing kudu iso mbok temokno ben dalan uripe awake dhewe iso luwih jelas. Akeh tafsir soal sedulur papat 5 pancer iki. Sing versi Sunan Kalijaga wis tak gawe videone dhewe. Kanggo sampean sing durung mirsani iso dipirsani sakwise mirsani video iki. Apa pentinge ngerti bab iki? Yen disambungno karo psikologi positif yaiku kanggo nggayuh level flourishing utawa insan kamil. Mula awake dhewe kudu fokus marang kekuatane awake dhewe. Nemu endi sing paling kuat banjur mupuk kuwi ben iso saya ben dadi ahli. Tegese fokus kuwi njupuk babagan sing apik saka kekuatan kuwi lan ninggal sing ala. Piye carane ngerti? Ya iso lewat observasi utawa pengamatan, merenung utawa mikir lan uga iso lewat tes psikometri. Tak nggo contoh kasus awakku dhewe. Saka sawijining renungan lan tes, aku termasuk wong sing duwe gaya mikir dominan intuisi. Kekuatan utekku dununge ana ing ngarep tengen utawa intuiting. Minangka wong sing dominan intuiting ing teori Jungian, mula kekuatanku yaiku imajinasi, gawe gambaran gede lan nyusun strategi. Nalika aku ana ing penggawean utawa lingkungan sing kurang pas karo kekuatanku, mula bakatku bakal ora iso ngrembaka. Aku bakal rada ringkih yen ana ing lingkungan utawa penggawean sing rinci, runtut, sistematis lan sing cenderung nganggo aturan sing ketat. Aku kudu iso milih lingkunganku dhewe. Mulane iki uga sing dadi alasan kenapa ing taun 2015 kepungkur aku ngejokno pensiun dini saka perusahaan BUMN lan milih pindah ning lingkungan sing cocok kanggo aku. Ning ngono aku ora oleh ninggalno babagan umum liyane sing apik senajan kuwi dudu sifat dominanku. Kayata sregep. Iki sregep iki kaya wong sensing. Iso mikir logis kaya wong thinking lan iso empati kaya wong feeling. Iki sing tak maksud fokus marang kekuatan ning ora ninggal bab umum sing apik liyane. Kanggo sampean sing dominan sensing contone, senajan kekuatan sampean kuwi ing ketelitian, teratur lan memorine kuat, iso ngeling-eling barang sing katon, nanging sampean uga tetep kudu iso inovasi kaya wong intuiting. Mung penggaweane kudu ana ing bidang sensing kaya to dagang, akuntan lan sapinunggalane. Kanggo sampean sing dominan thinking, senajan sampean logis, ning ya ora terus ninggalno perasaan. Ngomonge uga perlu ditata, ben ora nyinggung perasaan wong liya. Mung penggaweane ya kudu ana ing bidang thinking kaya teknisi, IT lan sapinunggalane. Kanggo sampean sing dominan feeling, senajan sampean duwe empati sing apik, ning ya ora terus gampang percaya karo wong. Kabeh perlu dilogika. Mung penggaweane pancen kudu cocok karo bidang feeling kaya to guru, kiai, perawat, dokter lan sapinunggalane. Sampeyan kudu iso milih lingkungan ndi sing cocok karo kaluwihan sing diduweni. Kuwi soal gaya mikir. Saiki soal introvert lan extrovert. Saliyane duwe penemu soal sensing, thinking, intuiting lan feeling, Jung uga medhar kapribadian manungsa kuwi kebagi dadi rong sifat dasar yaiku extrovert lan introvert. Iki dudu soal isinan apa ora, seneng padon apa ora, nanging soal saka ngendi awake dhewe oleh energi, sumber energi. Introvert yaiku golongan manungsa sing luwih seneng karo jagat batine dhewe utawa internal. Dheweke entuk energi saka jero awake dhewe. Dene ekstrovert yaiku wong sing luwih seneng karo babagan sing ana ing njaba awake dhewe. Dheweke entuk energi saka njaba utawa saka wong ing saubenge. Lah nek imbang kuwi jenenge ambivert. Tapi ora ana wong sing imbang persis 50-50 utawa 50% kuwi ora ana. Mesti ana sing luwih dominan. Nah, saka rong kepribadian iki wis mestine nek wong saka tipe sing beda uga duwe kesenengan sing uga beda. Hobine
mesti beda. Contone, introvert kuwi bakal luwih seneng nglakoni wektune kanggo nulis, maca, utawa dolanan HP dhewean tinimbang kudu nongkrong karo kanca-kancane. Amarga kanthi dhewean, dheweke bakal oleh energi anyar, recas. Lan kosok balene, wong tipe ekstrovert kuwi luwih seneng metu lan nongkrong karo wong akeh, ngopi lan sapanunggalane. Amarga yen dheweke luwih kerep ketemu wong, mula luwih akeh energi sing bakal diolehi. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.